kondang tekan bangsa manca Gunung Bromo klebu tlatah Probolinggo kasep nyoto endahe suasana tuwa muda ayo padha nyatakno hadirin pengunjung yang berbahagia untuk malam hari ini spesial bersama Turangga Satria Budaya menyajikan atraksi yang spektakuler yaitu untuk malam hari ini menghibur panjenengan semua. Semata-mata atraksi ini hanyalah menghibur panjenengan, bukan untuk pamer ilmu atau pamer kepintaran. Yang disebut atraksi debus spektakuler yaitu atraksi spesial untuk malam hari ini, tentunya bikin suasana biar lebih happy. Saya minta doa restu untuk panjenengan, semoga atraksi ini benar-benar sukses, semoga atraksi ini benar-benar lancar. Saya dari rombongan keluarga besar dari Turangga Satria Budaya ngaturaken nyuwun tambanding pangestu. Semoga atraksi ini kalis saking Sambikala. Semonggo. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati kasane sliramu digawe lara ora burung saiki dadi rondo nanging piye mas wis kebetulan ibarat kubur ora bakal dadi sego pancene wis dadi sego mula ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaran sing tak tompo kabeh mau ora perlu diketuni janjimu biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora liwat ngarepe
aku liwat burine loladene begitu atraksi yang luar biasa jadi sebuah kota Lakalah ibarat air di daun keladi walaupun tergenang tetapi tak meninggalkan bekas apabila tersentuh dahannya bergoyang air pun tertumpah tercurah habis tak tinggal lagi. Begitu juga cintaku padaku, cinta hanya separuh hati, kau lepas kembali. Nanti di suatu masa kau juga kan merasa betapa sakitnya hati kecewa karena cinta. Bila kau lihat pemuda yang lebih kaya, cintamu pun segera berpindah kepadanya. Tapi biarlah kau cari yang lain, kau kan buat sebagai korban cinta palsu hamba. Nanti di suatu masa kau juga kan merasa betapa sakitnya hati kecewa karena cinta. Baik, hadirin pengunjung yang berbahagia, khususnya warga masyarakat Tanjung, Kerajaan, dan sekitarnya. Bahwasanya saya minta mohon doa restu untuk panjenengan. Semoga atraksi ini bisa kali seling sami kula. Wonten kaki danyang, ini danyang ingkang sami nagih utang, ibu bumi ingkang sami nagih janji. Kinarya slamet rahayu, rahayu kersane Gusti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
tepuk tangannya mana biar semangat. Beri tepuk tangan yang meriah dulu dong. Hei. Atraksi debus spektakuler yang disembahkan oleh seniman dari Kebanggaan Turonggo Satrio Putri. Awas! Hei, beri tepuk tangan oplos yang pria dulu toh. Wah, adole, anake wong der. Lagalah. Wahai sang guru dari negeri seberang, saya minta adil, adil, adil. Ya. rikala urip bebarengan iki lagu kisahmu bunga sesek ojo nangis sing wis yo wis nangis gak apa-apa senajan setino sapa ngeri kisahmu gitu hati seneng anggone urip bebraya nanging saiki urip wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak jur lali marang aku sing grumatan teka temen seliramu marang awakku mbok tinggal suwe podayaku saiki tetake sing dadi janjimu lali aku aja lali anakmu saiki wis gede-gede wis gede-gede lho ya pengen nyuwun pirsa sapa to bapake lah ya mengkono
Udan Aja tangis nangis. hatiku tambah nelongso ning hatiku yo sayangku Ini tak jawabe. Yo pancen wis suwe anggonku lunga nggonku urip aduh nasib ana kutha aku ninggal anak bojo lan mong tuwa urip ning desa tansah keloro-loro yo pancen uripku saiki wis mukti nanging cok anggap aku wis lali jroning ati mung tansah ana sliramu luwe-luwe dadi sumpah jroning batinku pancen wis dadi sumpah jroning atiku yen durung bisa keturutan karepku aku ora bakal lali ning wekasanmu sing tak jaluk sabar ngenteni tekanku yen anakmu takon sapa bapakne kuwi kabeh ngono wis ana benere kandhanono yen aku sik nyambut gawe kumulyane anakmu lawan kowe Loh, wah. Di pantai tanah Jawa Selatan angker sunyi sepi hanya gelombang yang menggelegar menghantam karang ketika laut pecah penyibrang bayang-bayang remang bersirat sinar emas gemilang dalam keheningan tipian kereta kencana memupuk di angkasa terbang seperti roket membara gamelan Jawa bersautan sayup irama gai mengiringi ratu samudra oh oh Nyi Roro Kidul oh tak jaluk dino iki kowe bali ning
papan gunung Uyungir. Bali, Bali. Woi. Awas ger, jangan di jalanan, wayahe tampil di sekseni lintang ngelawan rembulan. Awas, yo, Prabu Celeng Gebel. Prabu Celeng Gebel diwastani Pawating Negari Banten. Saat di jalanan, lagala. Ikut atikan tadi kutu memang perang jalan kiri sampai paripurno pun datus kita bersih majalah jadi pun sabi saya tiga perang itu sampur gantung antara pun saking turun ke Satya Budaya antara kita atur sekadul saya lagi ini bisa diberkatkan pakai rasul ini pun saking jalankan tanjung derajat kita Allah yuk kalau kita akan saking mengajar saking sesuatu negara diberi perkataan putra-putra itu sakit berobos Satya Budaya itu akhir sana pun adi dorong itu besar saking samakinan wajib adi dorong itu mari punah dikusono Wilujeng dalu soho Wilujeng Amir Sani Purnaning Pagelaran lah semoga
सुन ये पिया पिया बोले Bismillahirrahmanirrahim. Huang-huang kedening sepayung agung sumpanahaken para ing Yesus dadi putan katimpa wong sajagat jin setan sato galak padha tutut katiban mantra asih sapada kuwi ora asih marang aku gunung sunwateken gugur sekurasat alun gede dadi sirep geni gede dadi sirep yo aku sukmaning Sri Gugur tekenku malaikat Jibril pinayungan roh sejati ojo turu pamerangan ojo turu palsungan turu ing panggonku dak kemuli jubah rasulku dak pantali atiku masih dening Allah. Diaturaken Sugeng Rawuh kaliyan wajah Selugas Official. Tembang iki spesial perform saking DJ Irfan Disc Jockey Remix. Atindaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenang. Akan bilang walau tinggal di seberang cintaku hanyalah adik yang ku sayangi. Diaturaken Sugeng Rawuh kaliyan wajah Selugas Official. Tembang iki spesial perform saking DJ Irfan Disc Jockey Remix. Diaturaken Sugeng Rawuh kaliyan wajah Selugas Official. Tembang iki spesial perform saking DJ Irfan Disc Jockey Remix. Atindaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenang. Akan bilang walau tinggal di seberang cintaku hanyalah adik yang ku sayangi. Diaturaken Sugeng Rawuh kaliyan wajah Selugas Official. Tembang iki spesial perform saking DJ Irfan Disc Jockey Remix.
Diaturaken Sugeng Rawuh kaliyan Wajah Selubas Official. Tembang iki spesial perform saking DJ Irfan Disc Jockey Remix. Irfan Disc Jockey Remix. Diaturaken Sugeng Rawuh kaliyan Wajah Selubas Official. Tembang iki spesial perform saking DJ Irfan Disc Jockey Remix. Nun jih perkenan kehormatan dalang aku sang putri denganipun adegan tari ular denganipun sambut paripurna uginipun dados titip bagus saking panjenengan sawanipun jami sayang ingkang pramila kita sak korebakunipun saking turungga satriya budaya yuk moga kita amir sanipun dherekaken sowan-sowan nikadipaten Kutha Pana raga wontenipun wonten Patih Bujang Ganong ing Mas Ana wilujeng dalu saha kang wilujeng amir sani purnaning pagelaran semonggo. Yo kanca tenimbang turu suri kandharaken dene sowan-sowan ing Kadipaten Ponorogo. Kocap kacaritra. Kala semanten wonten ing Kadipaten Bantaraken yo ing Kadipaten Ponorogo. Jumuduke wonten Kang Patih Bujang Ganong. Ratanipun patenipun saking Prabu Klonoso Wandono. Prabu Klonoso Wandono saking Raden Mas Bagus Permati. Orkedas kang terampil terginas. Batin kemobiar kang Busono Nirojokoro. Diri candrani diri pengadang putra kanitih. Saking Madya wonten Patih
Pucang Kanong. Ratanipun saking Den Bagus Prabu Kono Samadolo kang wedalaken patinipun mati Pucang orang kang sinebut Pucang Kanong. Orang kino kang sugih dunya sugih Jama mantra kang sugih madyanipun madyan. Oh. Halo. As. Pati Pucang karo kelampahnipun saking dherekaken sowan ing Kadipaten Kediri. Yen ora siji kang sampeyan wonten ratanipun Kusmani Ayu Dewi Songgolangit kang damel patemboyo. Sapa ingkang saged damel tatananipun dherekaken perangan ing jaman kang menika kanggipun Sultani Dewi Songgolangit. Adanipun Kang Prabu Kertanegara. Ayo Latala. Patih Pucang Kanong. Pandesta dawuh Prabu. Ing mriki dina iki tak utus budal ning Kadipaten Kediri ya, Nger. Kowe budal ning Kadipaten Kediri kang boyo ning kutha Batarangin wonten kang Kusmani Ayu Dewi Songgolangit ya, Nger. Boyong Kusmani Ayu Dewi Songgolangit kang batahipun ing pedal sasana Pangleren. Kala sinuwun kala sumanggaaken Prabu. Latele. Prabu Klono Sawandara kang medalaken wonten patinipun Pati Gogo Perkoso kanipun tegas Bapak Kalune Pandi sisane bendo basane Pati kemobiar sampun busana riyo kanthi ora dhewe Mas kang bagus permadi kang dasar bagus para suryane Das Latela. Najan bagus rupane terampil trengginas. Prabu Klono Sewandana kang bakal boyong Songgolangit ulangke Dewi Songgolangit lega dening atine. Banyu mutu tak restune ya, Ger. Budal ning Kadipaten Kediri ya, Ger. Boyong kutha Bantaran kadane perwata Kusmani Ayu kang jejuluk Dewi Songgolangit.
Aho, aho. Sopo iki? Iki sapa? Gak ta? Info, info. Iyo. Ayo. Ayo, ayo. Ya, teh. Info, info. Edan. Ladalah. Ayo. Oh, oh. Edan. As. Sapa iki? Ayo sapa ayo. Yo. Kita. As. Latih. Dos. Oh, oh. Iki sapa ya? Sapa iki? Edan. Ayo. Dos. Wah. Ayo, ayo, ayo. Yuk, yuk. Atuh. Ditoleti apa kaya?
Arek anyar iki. Kayak diajar ayo. Wis kowe ora tepet kok. Kita iki wae kok. Lapalam. Alon-alon asal kelakon gremet-gremet asal selamat ya, Ber. Tepuk tangannya mana biar semangat. Beri oplos. Tentunya bikin suasana biar lebih happy. Wow, wow. Yes. Ayo ganti cung. Tutono aji kasih sekmun. Aji parsuryaku ya, Ber. Tepuk tangannya mana oplos yang meriah dulu, Ger. Wah, was. Yes, la. Sopo ki? Sopo ki ke? Diajar tenan arek nyari kok jadi kok. Orang ngomong kok, Bek. Iki lho mikmu. Sa. Oke. Ngono gen. Masa ya kudu ngomong sik melu. Kene wek. Tututon aku. Mangkete salto. Heeh. Wis ngomong sampe pajak kendang. Ngomong. Durung kok. Lho. Aku ora krungu kok. Sik takok ibu-ibuke. Sampun ngomong napa dereng? Oh, dereng kok. Ngomong sik. Ngomong. Tak WA kok. Di WA mang. Ngomong nang pajak kendang. Ngomong. Ora ngomong. Sing apik kok. Tauri. Pajak kendang. Pajak kendang. Aku kendang ngono rek. Aku kendang ngono, Rek. Ya. Pajak kendang ya ono jenenge. Heeh. Mas Badris. Heeh. Mas Badris, tak urung ya? Bek. Mas Badris. Iya. Ajaran yang gede. Ngomong. Mas Badris. Sini bukan Eta. awakmu. Mas Badris. Pis. Rungokno ke. Mas Badris. Jadi kan ngrungokno. Loh ya. Kiroke omongku iki. Ya. Mas Badris. Mas Badris, Aku kendang ngono. aku kendang ngono. Lah ya ngono kok. Ya ngono. Ya aja kok. dikirokno meneh. Ya apa sih? Iku mang lho. Mas Badris. Mas Badris, Aku kendang ngono. aku kendang ngono. Wis. Wis. Tuh. Ora kok wis. Yo sing ditirokne Mas Badris aku kendang ngono. Liyane aja ditirokno. Ayo Oh ngomong. kulo goyo ae kulo. Lah, kendangan sholawat Nabi apa ya apa? Komedi bedes.
jalukanmu kepedi pedes yang ini kok. Kok salahnya kok jaluk kepedi pedes. Dulur-dulur, setir kemawon sing kelangan pedes, monggo mriki bedese ucul. Wis dadi Kok di bedes kena stroke ta? awakmu bendang mubeng. Nek aku mang ngerti kon, bedes kena apa? Ambeien. Silete gatel iku. Awas. Apa kuwi? Apa kuwi? Lapo kon iki? Dadi, Drek. Dadi, Drek. Lah, dalah. Aduh. Dadi kok rasa keloro iki lho. Lho ya kandhane kok. Kon mang dadi. Dadi kok dipecut kok ngene-ngene. Lah iya. Sadar pas sadar mau besi mari. Jadi pecut loro. Konsepmu piye dadi, Mang Pe? Sik, Pe. Oh ya kok. Ya toh. Waras. Ternyata sakti ya kelekku kena kelek waras. Kelekmu kok wamis. Sik, salam sik kanggo masyarakat dusun Ndiwa. Aja ngawur. Tanjung Kerajaan. Tanjung Perak. Surabaya. Tanjung Kerajaan Damean iki lho undangane kok. Oh iya sih tak waca. Ayo disebutke sing dhewe gawe iku sapa? Sing sunat sapa sebutke ayo. Salam sik aja guyu to, Drik. Salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk suaraku kurang ngebas kon sing jawab Apa sih, Pe? Berutut diogok-ogok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Kepang iki ndeng Al-Fatihah. Iki jaraman iki, kudu pengajian, jaraman. Iya, tapi aja dikopior banyu ngene goblok. Lah aku ada-ada teko nganjuk mrene kudanan lho, malan. Salah dhewe kon gelem diudani. Acarae Walimatul Khitan. Iki sing sunat Bapak Suyitno. Aja kliru kok. Bapak Suyitno disunat entek gen. Diwaca sing tenan to, Drik. Sapa jenenge sing Iku lak sunat? ya onek kok. Sing sunat Jaya Montor Mandiri to, Pak. Lah itu Ora iku lho. lha iku ana fotone. Dudu kok. Adik Hengki iku lho. Gobloke. Lah ya gowedhi ngono kok. Sing sunat iki Supriyati. Lho. Iku wedok iki ibune. Nggo apa iku? Nggo apa iku mau? Mulai dhisik. Ketara isine deloken lah piring-piring dilebokno ngono. Acarae tasyakuran kitan Putra Mas Hengki Agung Kurniawan. Ditungake. Heeh, iso ndungakno gak? Aku maneh ngono mang dike Al-Fatihah yo sik ngersula ae. Mugi-mugi Mas Hengki sak keluarga rezekine tambah kathah. Amin. Ojo amin tok, nyawer ngono lho rek. Iya. Seger waras sedaya wis. Amin. Masyarakat dusun Tanjung Kerajaan Oke. sing dereng rabi tang rawu api bres.
Loh ya apa kok? Sing rabi yo ibu yo gak apa-apa. Lah ketara. Sing bengok banter iki ya ketara kudu rabi maneh asline. Mugi-mugi ndang lunga kaji sedawa ya. Wae. Ya gak amot gone. Ayo, salto ben disawar tuan rumah. Oke? Turangga Satria Budaya. Salepe. Hai. Yo kritikan. He, ho, he, ho, he, ho. He, ho, he. Wait ah. Ayo langsung dilanjut salto we. Salto. Iku puter-puter lodur iku apa iku puter-puter lodur iki lho. Mau dicopo. Pinggire pe. Nah. Alhamdulillah. Ayo ambek salto be. Ambek salto. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangan biar semangat. Iya. Oke. Aduh. Ayo pe, gantian. Hajar pe. Wes bati, ayo Kidus. Wes bati aku. Lakene. Jangan. Untuk lakumu yang